La ilaha illallah sak muni-munimu. Tiba-tiba ana teko. Subhanallah, insyaallah ya Syekh. Assalamualaikum. Ono sing ngono ya kelakon. Dadi mulano nggih ta. Wong Indonesia niku wis biasa beda-beda ning rukun. Sing ora sing ribut iki basa sing rapate asli kene. Oh, ning rapate asli kene iku sing ribut. Beda ubel-ubel lek padu ngono lho. Nek wong Jawa ngono lho, nek kae rukun. Beda pilpres biasa. Jadi misalnya pengajian ini biasa, oh kia ini 01, oh kia ini 02, oh kia ini 03, alah, pemilu pesta demokrasi, sesuk rukun meneng, Jawa rata anget, dengar tadi lah. Nah itu terjadi di makam. Nah setelah itu apa yang dihasilkan? Dungane nang wong soleh sing sampun seto menghasilkan tradisi ziarah. Lah wong niku nek ziarah mesti seneng. Mila wong Indonesia cinta tanah air salah sebabnya karena seneng ziarahi makame guru. Gurune wong Purwodadi ziarah teng Demak. Akhirnya wong Purwodadi seneng karo tanah Demak wong ana makame Sunan Kalijaga. Ziarah teng Surabaya, seneng kali Surabaya wong ana makame Mbah Ampel. Seneng kali Madura wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebo Madura ya mboten mantun wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebo Cirebon dirawani wong ana makame Sunan Gunung Jati. Mula kabeh teroris sing senengane ngebom itu bisa dipastikan orang itu tidak pernah suka ziarahku kubur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng matur nuwun kanca-kanca Kiai Haji Ahmad Wafiq saking Daerah Istimewa Yogyakarta, Dr. Fadlan Sumono. Ya kiamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai. Maksud ingkang kula hormati, para duriyah ingkang kula hormati, alumni santri para hadirin wal hadirat ingkang mulya, nyuwun ngapunten ingkang kathah. Macet dalane. Dados kewajiban kita panjenengan sedaya ingkang sepindah niku aja lali nek kita niki menungso. Niku dok. Jadi sing pokok niku menungso niku aja lali nek menungso. Sebab napa? Menungso niku ajeng didamel niku mawon pun Gusti Allah niku nyang-nyangan kali malaikat. Malaikat, aku arep gawe menungso. Makhluknya kaya ngene iki. Lu malaikat iki pede ya. Kata ja'alu fiha mayyufsitu fiha wa yasfiku dima. Napa panjenengan ajeng gawe sing senengane ngerusak kali menumpahkan darah. Jadi malaikat yang pertama langsung komplain. Napa panjenengan ajeng damel sing senengane ngerusak kali menumpahkan darah. Ngoten kok ajeng dadoske pemimpin ya. Ataj'alu fiha ma yufsitu fiha wa yasfiku dima. Jadi ini ana menungso kok ngerusak niku ya aja kaget to panjenengan. Jatahe ngoten. Dados ajeng gawe omah. Niku ya ngerusak alas. Nek alas niku mboten dirusak. Menungso niku ya ora iso nggawe omah. Mila nek alas kok ketekan menungso rusak. Lu dadi kayu, dadi usuk, dadi blandar niku nek mboten nebang kayu terus. Mosok wit pari ya mboten iki. Lha nggih. Dadi menungso niku basic-e niku rusak.
Nah, dalam pandangan malaikat, uwit iki wis ben dadi uwit. Napa-napa niku sesuai kehendaknya, uwit ya sampai tuwek ya uwit. Nek menungso nggih mboten saged. Menungso niku pengen golek banyu niku ngrusak lemah, gawe sumur. Jadi menungso niku pengen gawe lapangan bal-balan, niku ngrusak omahe yuyu. Lha dadi menungso niku ya panjenengan wis ngoten niku to. Dadi sing dimaksud malaikat ngrusak niku ya panjenengan malaikat niku kan sesuai standar. Lemah digawe ya sampai kiamat dadi lemah. Uwit digawe Allah ya sampai kiamat ya dadi uwit. Nek menungso nggih mboten saged. Lho padahal uwit niku omahe munyuk kan wonten niku nggih. Tapi dalam pandangannya malaikat itu menungso ini jadi merusak. Mulanya kalau Gusti Allah kholakolaku mafil ardi jami'ah tak gawe dunia ini sudah menungso ini tak karepe belum lah aja di rumah watu ini merusak gunung. Nek gunung betul dirusak ini betul bisa di rumah watu padahal gunung itu rumahnya terenggiling jadi gitu. Lha mulane sing paling mboten adoh lho. Arep ge anake ngrusak anake wong. Lha iki jan menungso, dadi jan aja kuwon menungso lho. Dalam pandangane malaikat iku ngrusak. Pengen gawe napa? Lontong ngrusak godhong gedhang ketoki lho. Wa yasfiku dimak dan menumpahkan darah. Lah sakniki menesuk lho getih pitik pira sing dipangan menungso lho. Wedhus pira dijagal mentinten niku. Lho artinya bahwa ngoten-ngoten niku pancen pun takdire menungso niku ngoten. Sing penting niku pamit. Pamit. Pokoknya apa yang pamit Bismillahirrahmanirrahim. Mula Quran ini kawitan dimulai nanti sebut asmane Gusti Allah. Pokoknya sebut harus jaluk sapi ini ya oleh. Pokoknya Bismillahirrahmanirrahim. Belum lo pokoknya sepenting sama nakoni nek dunia ini kita Gusti Allah sampai nganggu. Lha mula menungso niku paling enak urip dadi menungso paling enak. Soale bebas. Arep ngopo ae pokoke sing penting pamit. Kecuali ana sing ora entuk dipamiti koyo celeng ora entuk dipamiti. Nek kodhok ngono tesih khilafiyah. Suwike ngoten niku ana sing halalke ana sing haramke. Ayo mulus mulana wong purwo dadi milih sing halal. Lah iki nek khilaf ya. Dadi iso lho. Lu mulana sebab donya niku. Apa wae asline nggo menungso. Mula menungso niku nek ngerti dadi menungso. Niku mesti enak. Jadi menungso niku nek ngerti nek dhewe menungso, uripe niku enak tur temoto. Wis rumus. Sebab menungso sing kaya ngoten niku sifate kelakuane tetep dingendikake laqad khalaqnal insana fi aksani. Tetep entuk predikat makhluk terbaik. Padahal cara malaikat ya ngono, cara ngono lho. Ya mulane menungso niku nek ngerti menungso, menungso niku apik. Mula wong nek ngerti menungso mesti entuk keapikane menungso. Lho taeke menungso niku apik lho. Apik mula sing ngerti apike taek niku duwe pabrik pempes. Lho. Lah sampean kan ora ngerti apike taek. Mula ya wis krentirke kali ngoten mawon. Wong iki nek ngerti apike menungso, wis ora ana ra enake wong urip. Ngerti apike taek ndi pabrik pempes.
ono merek ngene, merek ngene. Ngerti api gede ket, iso duwe pabrik pembalut Softek. Niku sugih kabeh wong ora ono sing. Dadi wong nek ngerti menungso, enak uripe. Ya Allah, ono sing ngurusi gudale menungso tok. Wis duwe pabrik sikat, duwe pabrik odol, sing ngurusi sing nempel nang untune menungso. Duh. Lah awak dhewe kadang ora ngerti apike menungso, mulo bingung dadi menungso. Lho, wong ngerti kupinge menungso niku lho duwe pabrik speaker. Niki lak bab ngurusi kupinge menungso. Jadi menungso itu paling apik nek sampean kok dadi panitiane menungso. Mesti entuk kaapian. Wis ngono tok awon. Lha sak niki pundi ayo? Sampeyan itung. Pabrik terop niki ya sebab menungso ben ora apa panas ben ora kudanan. Pomene nek wis terkait ibu-ibu lho ya apa wae. Sing ora payu di depan ibu la ilaha illallah ana oh, no kembang templek nondas yo apik yo payu gitu iku lha sebab ngerti menungso ana oh, no bakul kupluk iki ya sebab menungso lho mulo lho ngono ku dilalah sing paling ngerti ngono iki wong Cina. Wong Jawa iki ra patek ngerti. Ngertine panganan kok. Cina opo ngerti. Mulane produke wong Cina wis pokoke enak uripe Cina wong opo diurusi. Dadi wong Eropa sugih kabeh ya sebab ngurusi menung. Menungso ngurusi bokong gawe pabrik kursi. Ngurusi bokong. Pun sak rai iki lho wong nek ngerti raine menungso. Wong Prancis sugih perkara raine menungso. Lambe sing apik ya perkara digawe lipstik karo wong Prancis. Dadi ayune wong wedok niku sak niki sing paling ngerti wong Prancis. Parfum semprot-semprot kelek ngono lho. Wong ngerti kelek nggih pabrik Rexona wis sugih-sugih kok nggih. Duh. Jadi lahirnya perusahaan-perusahaan besar, lahirnya kebutuhan-kebutuhan besar. Awitane yo sebab teko wong sing ngerti menungso. Ya contoh menungso iki goblok ngono tok nggih. Niku yo digawe sekolah. Sekolahan. Akhir ana guru bareng lho soalé ngerti niku menungso niku butuh ilmu ben ilang bodhone. Lho anane pondok pesantren barang niku lak sebab menungso butuh ilmu. Saiki apa sing ora kanggo menungso? Iki pas angin ya ben menungso ora keringeten. Ayo handphone iki ben menungso ora kluyuran goleki kancane ming telepon iso. Ming halo, ngono tok niku iso sugih jenenge Mark Zuckerberg. Kekayaane kok Indonesia sakulan 200 triliun. Dik ngono mbayar saiki. Nggih coba sampean. Ini bayar, ngono bayar. Jadi kadang kita membaca ayat Gusti Allah niku mboten ditelisik. Laqad khalaqnal insana fi aksani taqwim. Menungso yo apik. Lah ya wis ngono kuwi ngono. Ndak pernah kita mikir iki sajane apik maksudnya apa to? Kok ahsan? Nggih ta. Nganggo tafdhil iku apa to kira-kira ngono. Dadi kadang mek diwaca ngono wa tini wa zaitun wa dhuri sinin wa hadzal baladil amin. Ngono ta. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wis diwaca ngono tok ngimami to. Iki kira-kira lah nek wong ngerti. Oh iya. Oh oke. Keleke menungso iki mesti apik. Ning ana ambune. Wah, metu pabrik Rexona. Mepru pabrik cukur kelek. Iki menungso tok. Aduh. Oh, ana sing ngurusi idep tok iki sugih. Akhire idepe didawakno ngebyok-ngebyok ngono. Ya coba. Dicoba.
Berarti sakjane niku jawab niku nek kita pelajari niku. Ya Allah, ora ono. Obat sak mono gedene akeh niku yo mung arep nambani menu. Menungso ono miksadin, miksabgrip, mik sakboh lho sampe miksu niku yo perkara. Lha iya. Jadi dunia itu berkembang itu karena api menungso. Mulano sampean supaya menungso ora linu pabrik pegelinu. Lho obat mau dikai vitamin apa lah seawak ngoten iki. Lho. Tapi lirkat yo kaya napa mawon. Dawuhipun Allah niku tetep pasti niku. Napa sumarotatnau asfala wis iku ora iso kok wis sitok wis ora iso dilawan niku sumarotatnau asfala sabe wae iku wis mesti untune menungso mbok diombeni kalsium entek sak trek ngono wayahe protol ya protol de wis ora iso niku wis lumrah wis sampean dandani kaya apa mata niku nggih diombeni vitamin A bendino sekintal wae melamur ya lamur nggih wis yo dadi sesuk maune niku apik cilikane ngono nggih royokan ngambung wong sik cilik ngono ambune wangi bayi niku wis saya gedhe saya apik tuwek elek pipine mulai kewer-kewer. Se maune royokan ngambung ngono begitu umur suwidak no. Ambungen mok. Dadi iku menungsa. Ese menungsa dadi wis ora ana wae sing sepuh-sepuh iki ya tau nom. Iya sing nom-nom rung tau tuwek. Mlakno kadang wong nom iku kemlindi dadi tau tuwek. Nggih untu lho nggih maune kaya nom. Kaya salak kletak pecah. Saiki mangan jajah kata kutune cok. Apa sik wis ra iso. Wis pokoke wis kabeh menungso iki dhe. Sampai batange menungso iki lho. Kalah apik karo batang iwak. Batang iwak niku ibu-ibu esuk-esuk niku tesih kluyuran madosi. Endi kok ora ana dodol iwak batang iwak. Greh. Lah batang menungso niku royokan buang. Wis geger nanti buang menungso wae niku ndak. Diumumno meninggal innalillahi wa inna ilaihi raji'un maghrib. Lho subuh wis ra eneng kok. Nanti wis dilebokno. Ora nunggu awan suwen. Ndak tangi. Rizqullahi illal ladzina amanu wa amilussalihat. Ya, nek coba wong iman terus kelakuane apik. Lah niku rada beda niku. Wong nek kelakuane apik, imane apik, niku ora padha. Coba cilik diambung-ambung. Engko nek gedhe yo diambung-ambung. Tekan tuwek yo royokan ngambung. Lho, kiai-kiai sampeyan delok. Terus nopo cilik ngono royokan anu ngenai maem. Oh gede lu yo. Monggo-monggo ya, monggo-monggo. Monggo. Tekan tuwek ya sik. Monggo-monggo, monggo. Lu wong apik. Jadi amanu wa amilu sholihat lu selamat teng mriku niku. Ya, cilik dituntun-tuntun ra iso mlaku. Gede mlaku dhewe. Wong ini apik. Tuwek royokan nuntun. Kiai-kiai niku banser sampe nuntun-nuntun ngene-ngene lho. Lu sebab aman wa amilu sholihat. Jadi lu coba nek wong elek lho yo yo lewat lho jojo separ-par. Separ-par gua batang ngono. Jadi itu apa? Omong. Cilik niku yo ora omong ngono yo didongakno gek tak ngomong gek tak ngomong. Ora gede. Wong apik niku yo dikongkon ngomong. Tekan sepono yo iki dinteni pengendikane. Jadi ku wong apik niku mulane wong Jawa niku pinter. Dadi wong nek kelakuane apik niku. Niku napa kok enak uripe. Soale sak liyane kelakuane dhewe apik,
Wong apik niku didongakno kali wong sak dunya. Dadi mulane ana muga-muga dadi bocah sing saleh. Gowo amilus saleh kuwi sing saleh. Soale wong saleh niku wis ora wani malaikat kuwi ora wani karo wong saleh niku. Soale wong saleh niku dikeroyok donga wong sak dunya. Yo entuk donga. Sebab nopo? Ora peduli Muhammadiyah, ora peduli LDII, ora peduli NU, ora peduli MTA. Lu ben salat mesti wala ibadillah. Kuwi ora bakal lali niku. Ora ana wong wani ninggal tahiyat terus wala ibadillah. Nek at-tahiyatul mubarokah ana isih ana sing wani bidani. Isih ana sing wani at-tahiyatul lillah. Tapi nek pun wala ibadillah sholihin wani iku mbon. Niku ora ana wong wani ngilangi niku anggere tahiyat. Jadi mulanya wong soleh itu uribe enak. Sebab apa? Didongakno wong sakdo donya bendino karena lerene. Wis ora ana lerene. Purwodadi rampung salat zuhur. Niku mungkin ngulon sithik Demak niku gek zuhur. Sing etan wis mulai asar. Muter donya niku. Dadi mulanya wong soleh niku di online wong akeh. Jadi mulanya orang soleh itu ibaratnya kaya power bank. Setrumnya orang bisa ngetek, orang itu di setrum saat itu. Mulanya pancarannya orang soleh niku bisa memancar kepada orang lain. Mulanya bisa nambani orang liya orang soleh itu. Mulanya tombo hati niku salah siji niku orang kang soleh kumpulana. Wale ada pancaran doa sing ora tau leren. Dadi panjenengan nek ning sekitare wong saleh, niku pasti ada malaikat yang menghantarkan doa setiap makhluk sing donga. Nang wong saleh, wong saleh niku mulak nang wong saleh niku iso nambani ati. Delok wong saleh kok. Marane kuburane wong saleh. Niku gak tau entek. Mulanya itu sih paling enak, mulanya itu yang nambah di hati paling enak yang kumpul wong soleh itu. Soalnya sih papat anyel. Terus ada di tombol hati kaping, apa, moco Quran ngenang-ngenang sama anyel itu yang orang di hati ini, orang di rasa moco itu repot. Sholat kongi, lakukan dikir kongi, enggak suwe. Itu yang terjadi sosial dan sosial engineering itu mampu menjadi sebuah ilmu besar sampai wong soleh itu jadi gerakan sosial kemasyarakatan yang paling pintar itu wong jo. Jadi yang paling pintar menjadikan wong soleh itu menjadi gerakan sosial ini wong jo. Sebab apa? Itu nak nongomake, mulo wong soleh neng Jawa niku ora kemaruk, kalau neng ono ora digode, dewe mulo wong soleh niku neng kopo-kopo ora kunci, ijen mesti ngejak liat neng soalnya timbal balik itu nak nongom satunya, mulo wong soleh niku neng lakoni ape ngejak liat. Liane, mula wong Jawa niku nek wong saleh Jawa niku nek mikir niku ora gelem ijen. Mesti ngejak liane sing wong saleh donga, liane dikongkon sampeyan.
Amin pun dekat pasal baik. Amin. Lalu dah. Oh ya, alhamdulillah robbil. Bareng sing melu yo mau tambah akeh. Pakne dijak ning alun-alun kulo. Dadi jenenge istighosahku. Kuprupareng pun tekan alun-alun kulo. Dadi sing melu tambah akeh. Sing oleh barokah wong saleh ora mung sing melu ndonga tok. Sing duwe agama tok moto-moto ngepak. Itu kok sing duwe bakso-bakso ne Pak payu, sing duwe son-sone payu, bahkan sing duwe larutan penyegar ne Pak payu. Gerakan doane wong soleh menjadi pasar bergerak, roda ekonomi berkuabeh oleh barokahe wong soleh sing duwe kok kula Indonesia iki aman kebak nopo wong soleh gak dipegi pegi lan sing liyane kan soleh dipegi dhewe duwe meneh coba ayo iki ta sak iki kakak ngono iki lho duwe ae to aja dikandani duwe duwe dhewe-dhewe hei ini pilih wong Indo iya mulu jenengan ojo kumpul. Kenapa Indonesia ini kok di delok negara ini ada pilpres ada apa pilpres pilpres rampung pilpres rampung ya kenapa? Karena kehidupan masyarakat ini sing duwe agama sing soleh sing ora soleh kebagian dungane wong soleh. Oh ini siji wong soleh selawatan ini wong soleh selawat. Allah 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 oke, nek campur kok, nek campur sarinan pun, ayo. Nabi salam alaika, ya Rasul salam, salam alaika, numpak tahu. Oh, ayo, ayo. Loh, kok mati Nabi itu, orang mau ngarak. Kok itu, ya orang mau ngotak, yang seneng dano, seneng Jawa. Mulanya selawat aja mungkin ini macam-macam jenisnya. Nah, sih melu Habib Syekh ya untuk Arab. Ya hanana, ya hanana, ya hanana, ya hanana, ya hanana, Nabi Muhammad. Dari menjadi gerakan masyarakat sing maune kelambine putih-putih teko nggon Nabi Syekh sing kelambine ireng-ireng mafia selawat. Sekarang ada dalam hidupku jos begitu tekan alun-alun dibakul sepanduk yo payu bakul kakak pancing di payu loh kain ireng-ireng payu kain kukir roda ekonomi berputar itu berselawatan itu kira 100 juta loh kok dan itu nek mulutan yang piro saulang itu purwa dadi kok duit yang ditokno karo untuk kehidupan itu kira 10 miliar itu dan ini matanya itu perai dan itu roda ekonomi kira berputar ini pray, kerukunan tidak terjaga, tidak terjaga. Oh no, mau mati ini aku lagi ada yang terlupa tolong maksik diributkan itu tidak amat takru adama yang kota amalu ilah minta rajin nomor siji toko sudah penting cari hati ya sih kumpah itu kan walau ilmu minta pak ubeh itu sih manfaat ya sih kumpah bahkan bawa latin sholik ya itu kumpah lalu sih kumpah ya
wong soleh mati. Duwe anak. Lho, anake napa donga? Wong biasane anak niku donga ulangane wong tuwa nek donga aja ijene, jak entonggomu, jak entonggomu kayane wong soleh niki nek donga ora tau ijen. Akhire begitu anak sing soleh niku donga, no? Yo teko sak murite, teko sak kanca. Temriku akhire yo ana donga, ana sebab ilmu, ana sedekah. Lemu lah tu biasa ni ano wong hati ano wong baru beleno sapi tak tak kok. Kalau kita ni biasa ni nak wong bien nanggap wayang. Mungkin wayangan wong bien. Sebab nopo wayang ni tu isom tak nopo oke. Tuju kok sing mati jalur wayangan tu boten. Wayang itu bisa nekak ngomong-ngomong ke akhir orang bakul sate teko sate ini payu mulai seneng lu seneng nih kenapa? Itu kalau suruh nih gue sedak sudah kalau hakim konten mau biar ini yang kuali orang kok jadi sedekahan si mati jadi wayang itu ngomong mulanya saat ini dia nyeruk pulau macam ini si moro ake kotaknya kurang Rawatan itu, kambian kotak kurang, biasa, soleh. Rawatan itu, mulanya akhirnya telung dino, pitung dino, tangkulu dino, nek wong soleh itu, ono kanca. Kancane, wong dungo ono kancane, selawatan ono kancane. Akhirnya sampai akhir menghasilkan, ayo diparani kuburane wong soleh. Wong soleh, lek wis marani kuburane wong soleh, wis pariwisata apa? Payu elep payu nyambut tamune wong soleh makam wali urip kabeh ning mriko wong dodol sego-segone, Pak. Payu dodol katok-katoke payu sampai copet niku lho iso urip ning makame para wali. Lho, iki terus rukun ning makam wali coba gak rukun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Urung rampung rombongan siji ne teka. Azallah, alamokamat. Ora nek gentenan Kang. Aku sik yo ora bareng-bareng pito-pito ana teko meneh ila kadrotin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Urung rampung teko meneh sak bis ngoten niku. Ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah kunu au tanalillah azanallah bi fadlillah. Rukun rombongan siji meneh teko ngawiti ingsun. Ayo. Jadi pusat perukunan perbedaan ini kuburan. Coba neng masjid sing siji ngimami ana imam anyar meneh teko surate beda wis geger niku setok gentenan ngono. Tapi nek neng makam la ilaha illallah sak muni-munimu tiba-tiba ana teko subhanallah subhanallah ya syekh ono sing ngono ya kelakon. Ngerti-ngerti ono sing teko mlebu duk-duk-duk-duk-duk tolah toleh tolah toleh. Ngerti-ngerti ngetokno speaker, rombongan saking gubuk ditengko teng bis ngono ya rukun. Lha itu terjadi nek makam. Jadi mulano nggih ta. Wong Indonesia niku wis biasa beda-beda ning rukun. Sing rapi sing ribut iki basa sing rapate asli kene. Oh, nek rapate asli kene iku sing ribut. Beda ubel-ubel padu ngono iki. Nek wong Jawa ngono lho, nek gak rukun. Beda pilpres biasa. Dadi misale pengajian ya biasa. Oh, kiyaine 01, oh kiyaine 02, oh kiyaine 03. Alah, pemilu pesta demokrasi. Nah, sesuk rukun meneng. Jawa ora te anget.
Nah itu terjadi di makam. Nah setelah itu apa yang dihasilkan? Dungane nang wong soleh sing sampun seto menghasilkan tradisi ziarah. Lah wong niku nek ziarah mesti seneng. Mila wong Indonesia cinta tanah air salah sebabnya karena seneng ziarahi makame guru. Gurune wong Purwodadi ziarah teng Demak. Akhirnya wong Purwodadi seneng karo tanah Demak wong ana makame Sunan Kalijaga. Ziarah teng Surabaya, seneng kali Surabaya wong ana makame Mbah Ampel. Seneng kali Madura wong ana makame Mbah Kho. Bakal kon ngepo Madura ya mboten mantun wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngepo Cirebon dirawani wong ana makame Sunan Gunung Jati. Mula kabeh teroris sing senengane ngebom itu bisa dipastikan orang itu tidak pernah suka ziarahku kubur. Maka jangan pernah mencurigai, tidak pernah satupun teroris tumbuh dari kalangan santri Nahdlatul Ulama. Kerumus terkiai itu ya ada batasnya. Ini kiai NU yang dibatasi, dibagi loro. Kiai sakti kalau kiai kurang sakti. Ini kaya pulang ini orang kiai sakti boten. Jadi orang perlu dibatasi. Jenengan protes yang sakit pun gue sampai kesuren rung duhuran itu ya ampun. Lah kiai niku sing paling sekti niku sinten? Kiai nek empun khotbah Jumat niku kiai paling sekti, ora ana wong wani. Wis go tongkat munggah itaqallah sapa sing ate protes. Meskipun ngantuk ya ngene ana. Wis tep ora bakal sampeyan ngono mulane khotib niku menangan soalnya ora ana wong wani. Mula supaya khotib niku ora macem-macem, cekeli tongkat kali ken maca. Bareng moco, yo alus wong moco. Itaqullah, itaqullah. Coba. Nek terus tangane ketawil-ketawil ngono ngamuk ngono teke ucul sebul ki pasange lebubar. Terus dicekeli tongkat supaya napa tangane ora nduding-nduding wong. Nggih begitu tongkate bidah ngene tangane saudara Jokowi yo ngono, saudara Prabowo, saudara Ganjar, saudara Mahfud, saudara ngono ki akhire saudaraan. Yo ngono pancen ngono ngene ne. Lah nek ra ono ngene ne kan itaqallah. Itaqallah. Mulane ra ono khotib-khotib NU petakilan niku ra eneng ngono tongkate. Lenggih mulane golek ana masjid sing kuwawur-ngawur ya, masjid tirane tongkate ya. Lemula akhirnya roda kehidupan berputar. Jadi amanu wa amilu sholihat niki masyaallah. Akhirnya dadi lemula nek ana wong dawuh didawuhi Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim kok diurus amanu wa amilu sholihati kok ya kaurus apa yang diberikan Allah falahum ajrun ghairu mamnun ono ganjaran sing kadang teke sampean niki lho. Lah niku nek ini terjadi maka sumpah Allah terhadap para ulul azmi akan terwujud. Napa sumpah terwujud? Watin demi buatin niku simbol nak minum. Medun medun kapal tahu buatin. Buat zaitun dan buat zaitun niku sumpah Allah kagem ulul azmi Nabi Isa Nabi Ibrahim tanah Filistin. Waktu di sini niku sumpah Allah kata Nabi Musa gunung Tursi Tursina dan Nabi Muhammad itu sumpah Allah nopo wahadal baladil amin dan demi keamanan sebuah bangsa dan negara mulai menungso nekaurus sistem beragama nekaurus akan terbentuk keamanan bangsa dan negara mulano lho ayo dadi mbok pikir Gusti Allah gawe ayat iki pedhot-pedhot ngene mboten mangkana Islam niku diajarkan pentul nopo ciptakan keamanan.
keamanan bangsa dan negara. Sebab akhirnya nek iku terjadi, keamanan terbentuk, menungsone terjaga, agamane terjaga. Makanya Rasulullah itu pun disebut tentang keamanan sebuah negara, tentang balat. Maka menungso sing beda-beda, aksane takular beda-beda. Rasulullah menjamin kehidupan bersama beda-beda rapopo, sing penting saling tanggung jawab. Lah dawuh Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Yati sira kabeh iki para pemimpin, sing uripe kudu tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah ngoten niku jenenge ra'iya. Lah wong Indonesia niku dititipno Nabi dijenengke ra'iyah, diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Dadi wong iki karo sing sadar kadang. Nek wong sak Indonesia niku dititipno Kanjeng Nabi niku lak mboten krasa. Satu-satunya negara muslim sing iso membuat konsep ra'iyah saking Kanjeng Nabi diterapkan di negaranya hanya muslim Indonesia. Ora enek. Tak ngendi? Saudi begitu tadi sisi kerajaan. Raja, mboten ra'iyah. Jadi rakyat mangkane ra'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Mula wong Indonesia diserap saka musyarakah dadi istilah masyarakat. Lha nek beda paham, perbedaan paham, wasyawirhum fil amri, bermusyawarah. Lah Indonesia ngaku nganut paham musyawarah. Sing nata mbiyen para wali mula daerah diarani wilayah. Wilayah itu yang sekarang jadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ayo apa tuh mar sampean? Dadi sampean golek negara paling sunah ning donya ya Indonesia. Cuman sing rapate ngaji niku kadang terus tauhid bid'ah ora pate ngaji, ngajine rapate Jawa. Lah ana wong nek ora ngerti bahasa ngoten niku, biasane rapate Jawa. Lho soalé Islam ning Jawa niku lek nggih bahasa. Lho kadang rapate sadar wong niku. Kaya Gusti Allah ning Jawa. Niku dadi pangeran. Kaya kula ngene niku kudune kan Syaikhun Ustadzun. Ning mriki niku dadi kiai. Padahal kiai niku nek mriki niku wonten kebo ya Kiai Slamet. Ana ning tombak kiai plek. Leret kula. Telmidun muridun santri. Musala langgar. Nabi Kanjeng. Lho niku nek ora wong Jawa ora paham. Mulane wong nek ora gampang paham diarani ora Jawa. Ora Jawa. Lho mulane kudu dijawakno wong-wong niku ben Jawa. Ben wis ngerti nek Jawa niku wis paling Islamunan. Tapi nek wong ora patek ngerti ya ora Jawa. Wong Jepang niku mrene mesti nesu kok. Ngamuk wong Jepang nek mriki ngerti ngono. Ket kapan jenengane REK kok diarani Honda niku nek ora teng mriki ora enek. Wong Mio kok Honda lho. Nggih, Mio ni Yamaha lho Mio nggih. Mriki niku jenenge pompa air sakanane ya jenenge Sanyo. Pembalut napa mawon Softec. Nggih to sabun cuci napa mawon Rinso. Kabeh minuman botol aqua. Wis niku wong mriki. Mula nek ngono kowe ora paham, ora patek Jawa. Lah sak niki ketekan wong-wong sing ora patek Jawa, mlano agama rusep ngene iki sebab napa? Kata wong durung Jawa. Dijawakno ora gel, ora gelem ngono tok karena rumangsa paling apik dadi ora gelem dijawakno. Lha wong kene nek ora wong Jawa kok ya tumon. Riyo ya riyo ya disuguh kongwan. Bareng dibuka isine renggi. Ngira nek Jawa. Kira tumon.
Dengkek. Lha nek wong Jawa sebab nopo? Islam niku ditandur teng Jawa. Mangano Islam niku ditandur teng Jawa. Maune tukulane teng pundi teng Arab mriko. Kawitan Al-Qur'an dipun sebataken waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Kanjeng Nabi jen. Ora eneng kancane wong Mekah ra ngerti Nabi. Wong Mekah niku penyembah berhala, ora ngerti kitab suci. Sing ngerti Nabi niku wong sing duwe kitab, wong Filistin karo wong Madinah. Kaya mriki ngoten ngerti kiai, dadi kula ya pate ya aman wong ngerti kiai. Lah kula ning Irian dikira tim pemburu babi. Lah wong Mekah iki parani Nabi, ora ngerti Nabi apa. Wong Nabi niku ana ning kitab suci, wong Mekah ra duwe kitab suci. Penyembah batu jahiliyah mriko. Jadi mulanya tahun 571 Kanjeng Nabi lahir mereka tersi jahiliyah. Mereka pun merdeka pun duwe kerajaan-kerajaan besar. Makanya orang mereka ini gampang tontonannya. Orang pikir bian wis terpis temo. Temo to. Dewata Cengkar ini wis di keraton gede teng Purwodadi. 500 itu teng Jeporo pun enten Kalingga. Petang atau seket teng Ujung Kulon pun enten Salukonegoro. Tahun 300 teng Kalimantan pun enten Kutai Kartanegara, petang 150 teng Jawa Timur pun Malang pun enten Kanjuruhan pun komplit. Ini tahun semonten mereka tesi jahiliyah. Milokno dawuhipun Allah waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Ora ana koncone Nabi luwi jenan. Sampai ono sing percaya sahabat jenenge niku dipun sebat walladzina ma'ahu. Jadi wong sing bareng karo Kanjeng Nabi ngandel. Lah niku galak karo wong kafir, asyidda walal war tawur ae wong panjenenge gek kawitan beda-beda. Sampai akhirnya rampung pertarungan niku ruhama ubainahum tarahum ruka'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min athari sujud. Akhirnya Islam itu jadi kabeh golek nopo matos barokah saking Gusti Allah. Lah niku pun rampung disusun nopo sampai akhirnya Islam niku medal king Arab. Dipun sebat mataluhum fit Taurat matul fil Injil kazarin. Islam niku wis digambarno sesuk kaya tanduran. Lah akhirnya ono sing nandur ning Eropa digowo Torik bin Ziyad. Ono sing nandur neng Cina dibeto kalian sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Ono sing nandur datang Afrika sahabat Salman, sahabat Bilal ditanam di mana-mana. Lah ono sing ditandur teng mriki. Sawahe-sawahe wong mri. Wong mriki mula ditandur teng mriki nggih gaya mri. Mriki. Ngoten lho. Dadi sifatnya kaya tanduran. Maka yang ditanam adalah benih. Biji mulane yo isone gek yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu isone lake semela Rohman Rohim lawala holo kuwata tandur ngoten niku mangane sing ditandur kawitan niku yo hukum-hukum sing paling sederhana tauhid sing paling ora angel. Lha jenenge tanduran kawitan kan yo doyong to mula dicagak cagaki. Wong mriki nandur zikir, dilalah ora jo. Opong Jawa ora Arab, mulane wong mriki ben zikir iki iso dirungokno wong Jawa, suarane banter go nyagaki supaya napa? Supaya ngerti wong muni, la la ilallah, la la ilallah, sing wong Jawa ben krungu iso nirokke. Salat niku wong teng mriki sing nandur Imaduddin salat niku tapi sing nandur kan para wali doyong do doyong mula supaya bajak kawitan disangga kali puji ujian wong mriki seneng teng sawah mula adzan zuhur mundur sampai setengah telu biasa dicagaki supaya bajak ben iso kabeh bajak. Mula robana ya robana ana teko siji loro malah ora sida mlebu masjid rokokan. Ya kiyaine wis pegel ngenteni ya tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhek
dewe. Dene kok kiai ini wis ora kuat pegel ngempet mangkel ya. Diurugi anjangan sing dhewe batal teko. Niki ngene iki masyaallah mangkano agama Islam teng mriki niku kuat. Soale ana cagake wong ditandur kok. Kazar'in kaya tanduran. Mula nek nandur ya aja kaget, tandur biji-bijinya ditandur. Nggih haji ditandur mriki ya latihan sik ning alun-alun Purwo. Dadi jenenge haji palsu, kak baik apa palsu. Lepek kalau makacan kak baik triplek. Ya wis ngoten niku. Lah wong Mekah ya ora perlu ngoten wong dheke niku ngarepe omahe ana Ka'bah. Ini lho jadi kazarain bener-bener kayak tanduran ditanam dipupuk. Lah ning Mekah ngono wong marap ngono Kanjeng Nabi sing nandur ya aja padhano Kang. Wong tandurane Nabi ya mesti bacek jecek wong tandurane Nabi. Tanduran kene Allahu Akbar. Nek Nabi sing nandur dipanasi iki lho mboten kro. Krasa sayidin tanduran mriki Allah Akbar. De sarunge bolong ya ngoten. Wah, kemau. Sampai ini wajah tu wajah. Awar kereta. Ya Allah, cari polisi sepatu kuku danan. Lah ya Allah, kemau. Ono ting. Bakso. Bakso. Bismillahirrahmanirrahim. Subbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa alladhi qaddara fahda. Suwe. Ngene mriki ya Allah. Lengono terus kiyaine kok ngimami Allahu akbar. Matane makmume ndelok nyetop apa to ya iku iki. Nemlane kiai ini Allahu akbar. Wong kiai kok lagi layangan. Nemlane kiai mriki niku biasa mawon Allahu akbar. Nggih, iku nemne nandur. Mulo ditandur terus sampai hari ini ditanam. Tuandur ngono kae. Tandurane macam-macam. Lu sampai nggih. Tandurane wong baleni male. Aja lali nek menungso niku sesuk balik teng Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nu karo mbah-mbah dhewe ditandur gekke tembang. Jenenge tembang sangkan paraning dumat. Cek ora lali nek menungso niku umur kok digekke tembang. Ngulangi ini nganggo tembang. Soalnya wong Jawa niku nek diulang nganggo nyanyian niku lak gampang ngiling. Soalnya wong Jawa niku hobine nembang. Ono mentok ya nembang tok, mentok tak kandhani, ono mentok kok dikandhani. Woro lentang ngono ya ning tawono lentang cahayu nembang. Nggih to, woro pipa niku lho nembang. Tak tutuk nganggo pipa ledeng nembang. Kuwi wong Jawa hobine nembang. Bojo minggat niku sik kok bernembang kok dang Bali yo Sri. Lho sampe wong Jawa niku nek tembang paling orisinal jenenge tembang silit niku nek gak wong Jawa apa tumon. Demuk silit gudhi kena yo kan kendang jebol ayo bol bole pitik lho gak wong Jawa. Lho langit ta? Ayo lho kuwi Jawa lho mlane tembang. Saking ngopo sebab ben ngerti. Gekke tembang jenenge maca pat maca barang papat. Barang papat niku napa kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga sebelah tengen iblis sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis lho loro sing siji tugasno nyasarno sing siji tugase gandoli jin korin kali hafadzah pun wong Jawa ben paham dijenengke sedulur papat limo pancer mulo pancer nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo kiwa pengin bojo ayu nek nganggo tengen ya ya rahman ya rahim nek nganggo kiwa iso nama teka jajiku jaran go oh ya yeah. I love you pengen rasa nek tengen ya la haula wala quwata illa billah nek kiwa iso nama teka jajiku bandung bondo asa pengen sugih nek tengen ya fataku ya rozak salat duha nek kiwa munggah gunung kemu. Amuk ada ngono niku ya Allah.
Utawa gawa pitik cemani munggah Gunung Kawi. Jadi wateng kan bebas sampean. Mulane kadang wong ora iso bedakne kiai karo dukun iki padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun rata wates tirakate kuat ya dongane mandi. Mulai pitik ilang tak kok kiai yo ketemu, tak kok dukun rata wates yo ketemu. Ketemu. Padha padange. Ming padange siji, sing sisi padange lampu, sing sisi padange omah kobong, ming ngono tok. Golek pitik ilang nganggo baterai sentolop niku pitike yo ketemu. Nganggo blarak digendel diobong pitike yo ketemu. Ketemu lampune isih utuh blarake entek kok. Obong iki pitane nar kali nur niku tok. Lha mulo menungsa urip niku gek kaya tembang, kawitan tembange niku napa? Mas Kumam. Bang kemambange nyawa medhun ngalam donya. Fan fukhur ruh. Sebul nyawa medhun ning donya manggon jero ro. Rogo niku Mas Kumambang sambut ngapati mitoni dongakno. Nek wis bar Mas Kumambang menungso ngalami tembang mi mijil. Mijil niku napa lahir le. Nek mijil lanang ya akeh kaya wedhus loro, nek wedok si siji lan nek wandu. Ya siji setengah. Mijil nggih diake koi jenengi sing apik ben sregep ngaji jeneng ana ngajiyo. Jadi cuci seke. Dan ini pun bar micil tembangnya nopo kinan. Tila ciri-ciri ini ku sangoni kanti agomo kanti akhlak diulang ngah. Ragam ngaji tempileng. Bayang ngaji kok layangan ketok layangan ne. Bayang ngaji kok ngegame banting handphone ne. Ne bar ngaji tu kok nemene. Ini yang wis ngatur ni bolong. Kinanti ini ku wayai ngaji. Soalnya nek nanti ora sampean peksa ngaji, engko kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah enom mulai ndap blek. Apa meneh nek pun bar sinom tembange asmara, alah wis mulai ke taman asmara tak kucing rasa coklat. Kon ngaji angel tuturane angel asmara ndono. Lah nek bar asmara ndono tembange nopo gam? Gambu bakal jumbo lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Nek wis bar jumbo gambu tembange nopo dandangku gula ketemu dandang ya pahit ketemu gula le legi entuk bojo bagus ganteng kaya Pak Maksun gula urip enak. Lah nek entuk bojo wis rupane elek ora tau dhuwit senengane apa senengane apa niku saniki nek teng kene niku ngeslot nah, pahit uripe dandang pahit merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah ini bar dandang gula tembangi durmo wayai berdharma bakti coro gedang metuwoe coro pelem metuwoe apa buah kehidupan kita. Nek di tenaga tokno tenagamu di bondo tokno bandamu duwe ilmu tokno ilmu ilmumu. Nek wayahe durma kok ora nang berdharma bakti kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat wis lamur ha iku tatu naga mangap wis mengker dadi gambar cacing anu kuwi wis mungkur pangkur nggih pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot raga sak sukma ne ma terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku-seluku batok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Petuk malaikat mongkar nah ya mesti takoni marabuka Allahu Rabbi Allah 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 malaikat mongkar akhir goblok muni Allah wa Allah tawapuk tawak ngono ditadahi karena malaikat rokib aja to kang lho aja piye muni Allah wa Allah iya iku ngono ilat gubuk randi ali batak di ono coroko tapi gelem belajar wis lho catetane ya belajar karo wong pengajian ya teko sinau iki lho catetane ono lha kok turu ora apa-apa sinau yang anggar melek ya matane ngaji anggar ngerungokno kupinge ngah jilane turu ngene iki bokonge ngaji ya dihitung bokonge wata syadu arjuluhum oh iya bokonge ngaji bokongmu mlebu swarga bokong tok lumulono sampean usak
sak sibuk-sibuke niku sempetno diniati belajar ngeten iki si tau wis sembuh lah sak kuping-kupinge nek isih ngrungokno nek ora turu pon. Engge soalé wong mati nek diitung belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Mulane nek teng mriki enten pembelajaran nyebut asmane Allah sampean melu. Napa? Tore. Tore kok nek ana tore kok sampean ndang melu njaluk ulang. Ya iku lho njaluk diulang nyebut asmane Allah. Kok lak diulang? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Terus matane diulang ora iso nyebut, matane kon melek. Ya Allah, ya Allah. Allah. Ndas iki ra iso muni wong ndas diulang nyebut nganti gedhe-gedhe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tangan ra iso muni dikengen nyebut nganti nyekel tas, tasbe. Bokong ra iso muni kongkon lungo dengkul ra iso muni kongkon si sila. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alayung. Engko atine diulang kongkon tenang. Ya Allah, ya Allah. Allah. Suwene. Lha iki diulang. Mangke suwe-suwe kabeh saged kenal Gusti Allah. Tangane kelek barang panas masya Allah ndasi kecedot subhanallah pecak telek alhamdulillah. Kupinge krungu bojo ngorok alhamdulillah bojoku rasa tak tilik ya aku sik ngerti dhek isih urip. Lah akhire iku kabeh kenal Allah nggih ta. Delok pitik munggah masjid alhamdulillah. Lillah begitu lek jerot alhamdulillah pitik pinter akhirnya santriku iso praktek toharoh ngersi kita lek kondur mas masjid ya iya ini rana pitikmu gak masjid gak mau telek latihan ini biye tapi ya wong kiai lah itu gak mau telek jadi kemulaan ada uang ini dibiasa nyebut saat waktu-waktu pasti kenal Allah aku kondo yai wiritane pinter yai ping sewu mboten kuat ya ping sewu tapi piro 900 mawon ping 100 mawon lah sing 900 panjenengan kan kula niki penumpang turu ngorok tekan nggon jenengan kan supir lho ngoten niku lha kok kiai ini ya ora kurangan akal ketitipan santri ketitipan murid wiritan sak miliat ngoten ya enteng nek kiai ora kok nyok dotas bae ngono nggih mboten ketitipan istighfar ping sak miliat ini kiai ini ya enteng sik iso dolan kiai dititipi wiritane apa 5 miliat ngono ya sik iso dolan nek sampean wiritan 1000 wis ora iso dolan nek kiai wah sik iso dolan subhanallah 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 adada ma khalaqallah subhanallah adada ma khalaqallah rampung kaya hitungane gawenane Gusti Allah lah kayak semutnya pirang triliun ini ilmu ini Sayyidina Ali dengan dari mulana teman pak waya-waya mati ini isi melu tore kok melu nopo ini aku dihitung murid sak waya-waya mati mati ini murid ini aku mati ini wong belajar mati sing di Ngapura Gusti Allah orang kok saking hebatnya ini mboten. Tapi niatan belajar niku lho sing diakoni kali Gusti Allah. Wong sing gelem sinau sak wayah-wayah mati kaitung matine wong sing sinau. Lho ngono. Lah nek sing ora gelem sinau marabuka, ha? Marabuka, ha? Hahe pok tapuk entar melekat. Ngake canggah gulune kek ngono. Langsung wedi ndelok akhirat cemplung nang neraka diudhek nang neraka diangkat gantung kaya siwur kaya tiwil-tiwil kaya tutuki modal madil kok tarangan bodol gocek malaikat ajur kaya gedebok bo besok mule pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udhek-udhek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo iki nandur biyen ngono lho ilmune kazarin niku ya iki lah bareng tembange ana mosok musike ra digawekno digekno musik slendro pe pelok sing munine nang ning nang nong ngendang tangan tang tang gung uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pi pitik wong urip wis ngono kuwi kadang kene apik kadang kono elek kadang apik kadang elek elek terus iblis apik terus mola dekat menungso kadang apik kadang elek
Tapi nek kepengin pungkasan apik, dangdang gung, dangdang bali onang Sang Hyang Agung, fafiru ilallah bali onang Gusti Allah, mulan dadang dangdang gung. Tiang mriki mboten ngerti, dangdang dangdang nang ning nang nang dangdang dangdang ya to. Nah terus dikei mangan wong pancing kelumpuk wong soleh dikelumpukno kabeh kei mangan wis ayo Allahumma barik lana bar dituturi kei panganan barokah supaya nopo klebon daging panganan barokah. Daging panganan barokah niku mboten diobong kali genin ro kemulo dungane barik lana niku terusane wakina ada benar lho apa panganan iso nyimpen donga ya iso aja meneh panganan wong kaset lho iso nyimpen suara kaset iki lho nyimpen suara lho apa meneh panganan dungane Allahumma barik lana mulo sahabat-sahabat itu paling biyen paling seneng niku mbeto panganan nyuwun didongani Kanjeng Nabi barik lana sebab dungane barik barokah sing dipangan panganan barokah sing digomule jenenge berkat. Ayo lho niki lho kadang nek wong rapate Jawa ngene iki ora paham nggih mboten. Ah tanggane sampean niku ora Jawa prejengane kon ketok Jawa ning ora Jawani wong dungane barik ya barokah mangane wong lulus-lulus Ka'bah tabarruk ora ono sing wani ngelingno. Mbok tentara Amir, tentara Arab niku tabarruk barokah ya Allah barokah barokah sampeyan lulus-lulus Ka'bah karo muni barokah barokah ora wani ngelingno sebab dalile yo ono inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkata barokah ono udan sampeyan barokah barokah ora wani ngelingno wong minas sama ima'an mubarokah dungane Allahumma barik masa ya jenenge barik ya barokah. Nah barik niku lana mboten barik li mulane nek mangan aja ijen wong barik lana kok mangane ijen niku ora cocok ganti mawon barik li lemelo wong sing NU nek anger mangan mesti ngejak bareng-bareng bancaan rombongan soalnya dongane Allahumma barik lana lha dongane panganan kok barik lana panganane nggawa barokah panganan itu dungani barokah ya barokah dungani liane ya saged sampean kok ditolak cintanya ya gawa panganan dungani dungo I love you innahu min Sulaiman wa inna bismillah wacana kekno I love you makanya calon lurah ini paling wedi mangan nek ra kenal nggo jangan-jangan manganane teko lawan politiknya diseni dungo linggis ini mangane ngene begini. Lemulane ibu-ibu niku pun siapno panganan nek pengin napa-napa lewat makanan. Di anak didongani kok ora mandi. Ya apa-apane kok ora mempan bodoh diulang ra nyantol blas teh kapur sekilo ra nyantol cikuk panganan. Wacakno ya fataku ya alim sebulno pakakno paringaken. Wana gelutan wacakno ya Allah ya latif. Wana ora sehat wacakno ya hayyu ya ayo bojo kok pengin rabi meneh wacana ya rahmanu ya rahim nyuwun aja kok malah kopak kopi ngono bojo kok pengin rabi meneh jikono banyu ya rahmanu ya rahim rahmanu ya rahim ngoten bila perlu nyanyikan lagu kenangan berdua diinstal ning ngono apabila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama diangkat itu nih cukupan ombek no beres ngono sing enom ya tambahin hanya dirimu yang bisa membuatku tenang tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Itu nih cuma. Lemulana nih ono acara-acara sampai nih tabarruk panganan masak sing enak supaya dipangan maneh niku
Enak lah wong sakniki mboten paham barik, akhirnya pas wayahe berkat gawe panganan ora ra enak, akhirnya bareng arep dipangan ra enak pakano pi piye sing barokah. Lengke pula mulano ben bar dituturi zaman biyen dijak mangan tumpeng dungane Allahumma barik lana cempret kabeh tangane wijiane tiga mawar kenongo kan kantil uripmu mawarno warno kenongono kenongene ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lho niki sebab napa kazar'in kaya tanduran Islam niku. Lah akhirnya begitu teng mriki ditandur kaya ngoten niku tiyang soleh nandur. Akhirnya dawuh kazar'in akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladhu fastawa 'ala suqih yujibu zurra'a liyaghidha bihimul. Ku perjadi tanduran sing pondo-pondo sing mapa anak sing nek digoneng pasar medeni wong saiki Indonesia maune yo ya kayu ya kayu me yo kayu ku yo ka yu musa niki wong apal Quran terbanyak di dunia ada di Indonesia. Nah yo sing maune wudu jadi wulu niku lho sak niki masjid terbanyak dunia ada di Indonesia, wong sholat paling akeh wong Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Lu ngono kok iso ana sing ngarani Islam kami yang terbaik jare sapa? Nggonmu padu kan entek ngono. Arep kok gorene petita-petiti ning kene, sinau ning kene karo wong Jawa. Islami rukun. Damai sentosa la ilah ilulah la ilah ilulah lelengge. Akhirnya ono sing model anyar, kamu harus pakai bendera tauhid, ini bendera Rasulullah la ilaha illallah, kamu kalau anti ini anti la ilaha illallah. Ya ora kangkang aku tahlilan bendino ya la ilaha illallah, kowe teko lagi nggo gendera aku wis zikir la ilaha illallah. Nek bab gendera aku mau wong gendera Hizbut Tahrir gendera ku merah putih. Wah ana gendera Hizbut Tahrir, aku gendera PKI ya mau palu arit, tapi aku nek ning sawah tetep nganggo arit, lunga nukang ya nganggo palu. Lho angel makanya Islam ning Indonesia iki iso rukun kok ngeten iki dan semakin banyak iki. Ayo ora ribut wong ditandur mbiyen bapake dhewe sing Islam teko ya jubahan. Ya jubahan wong pengin kaya klambine Nabi, tapi teng mriki dinggo nandur pari ra dadi. Mula jubah sing diarani klambi syar'i diketok kali para wali, ketokan klambi syar'i sing iso diarani syar'un. Nah wong Jawa rati kurup ain duwene monggo botok ngomulo syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane wong mriki ora perlu ribut perkara katok cingkrang utawa apa isbal niku wis mboten perlu ribut. Nek sampean pengin cingkrang lintingen rada dhuwur. Nek pengin plotrok, plotrok. Ngono ngene kok angel. Nah ya mriki niku beres. Apa yang tidak ada rekomendasi-rekomendasi bagaimana semuanya jadi rukun? Indonesia. Aman pengin jenggote dawa ya dawakno. Nek mek 12 ngono ya ora usah. Lha sakniki Afghanistan mung perkara jenggot bedil-bedilan kok. Mung perkara katok paten-patenan. Suriah padha. Hari ini percontohan Islam yang rukun dalam perbedaan itu ada di Indonesia. Karena apa? Konsepnya ro'iyah. Ro'iyah niku napa? Jawuh Nabi yang menjamin orang berbeda suku, bangsa, agama tetap menjadi satu, saling tanggung jawab. Lah iku jenenge rakyat. Ro'iyah atau rakyat inilah yang menyelamatkan kita hari ini. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, Kesatuan Republik Indonesia. Liga dewe mulanya ya Islam enak, tercipta baladil
Amin, keamanan bangsa dan negara tercipta ya dijogo polisi, dijogo tentara, ngoten niku. Bagian jogo. Keamanan bangsa dan negara. Akhirnya apa? Menungso terjamin kehidupannya, terjaga, apik ora paten-patenan, agama bisa jalan apik, agama iso mlaku, menungsone iso urip. Kenapa? Terjamin oleh baladil. Amin. Dene iku lha mangkane koyo ngeten-ngeten iki tidak boleh dengan alasan kuwi bid'ah sak dirungokno kowe. Wong ngono kuwi asline panjenengan ora ora duwe dasar yang cukup kuat untuk membangun kerukunan. Mulane kadang ngoten niku rapate konsisten. Nggih khol oleh tapi diganti birul wa liden. Ngono ana ae lho suwuk ra oleh ganti rupiah. Alat musik ra oleh diganti lambe tum dem dum tum dem dum duhae le zikir ra oleh tahlilan diganti kalimat thayyibah soalnya lagi ngerti nek ternyata tahlilan niku basa Jawa mboten saking halala yu halilu tahlilan mboten tahlilan niku wong Jawa nganggo tahlil sebab wong Jawa niku nek ngangge napa-napa mesti akhirane an. Uang nganggo tahlil ya tahli, lan uang nganggo katok ya katok, an uang nganggo sarung ya saru, ngan mulane ana uang duwe katok ora gelem nganggo katok ya ora katok, an nganggo tahlil ora gelem tahlilan ya ora ndongakno ta. Ngono tok wong angel, mulane sing kudu paham. Mulane nek ora patek jawane niku gawe ruwet tok mawon. Wong manggon ning yo Jawa, manggon ning Inggris ya kudu nginggrisi sampean. Manggon ning Arab ya kudu ngarap, ngarapi. Manggon ning Sumatera ya Nyumatra. Nih manggon ning Kalimantan ya Ngalimantan. Nih, manggon ning Jawa ya kudu Jawa. Nih nang Jawa kok ora Jawani meng dadi perkara. Nah kadang wong Jawa dhewe iku ora pede karo Jawane. Rumangsane wong Jawa iku elek. Duwe apa? Pelem gedhe titik ana pelem Bangkok. Jambu gedhe titik jambu Bangkok. Ana napa? Nika gedang titik gedang Londo. Sing asli kene karek gula Jawa. Ora pede sampean. Ulama-ulama panjenengan ngalim-ngalim. Kiai-kiai ini panjenengan ngalim-ngalim. Sok ibul kholi ngalim-ngalim. Sampean kadang malah aneh-aneh golek sing rono sing gurung patek jawane. Dadi sampean akhire kon mangan beras karo dikon mangan gula. Padahal teng mriki beras kali gula wis dadi jadah dadi dodol. Enak enak mangan dodol. Bangane mangan beras kali mangan. Diuran, kurane ngene. Lah iya ya wis padha. Apa tahlilan iki dalile ndi? Ngopo eneng? Ya ngono ku ya wis rasa baru ngono menyen lagi anyaran. Tahlilan niku sebab ndongakno wong mati. Lah ndongakno wong mati ya monggo kangge Quran, kangge kalimat thayyibah ya oleh. Ngono padha karo tamu. Subuh es teh. Kok di es teh itu tetep di sumur kan? Akhirnya di sumur boleh es teh ya ora ketemu. Jadi alhamdulillah setiap periode pergerakan bangsa ini tetap utuh dengan konsep wahiyah, musyarakah, musyawarah, wilayah, NKRI itu seruntuh. Nah ini saya lagi ibu-ibu, hiburan, apa? Hiburan, pilpres, seruntuh. Ngomong raja di sini rukun sokoi sih tadi yo presidenmu itu mulai sokoi coba lono se puna sih mau kerti malah tadi presidenmu apa ya bisa kan lagi tahu nama rai kau no terlalu waro sokro sokro si jiwamu menurut kamu terlalu dengarmu kau orang kenal deh karena aku yo orang sih kenal kafe terlalu bertanya apa sih pengen aku bilang kau tak kenal, kita nyambut gawe orang mana? Eh, ulu mau. Oh, sebenarnya, kalau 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 ni berkeliling,
senang cici, senang lurus, senang telur ya. Oh, itu yang penting kudu nyok. Kalau budalan dari TPG, usahno deh kok. Ini sampai kurang 50% usahno. Kadung iklan, kadung pasar gede loh, kurang. Sampai ini tak menjawab, ya bios. Kok dukul, lalu jendike, lalu biru ini kurang. Kalau cowok aku biru ini aneh, ya biru ini. TPS, ya itu biru. Nah itulah hebatnya Indonesia mampu membangun si komunikasiin atas akhlak jasad alufa adaroh pastilah kalau seorang ada suki yang cibujur roh anak itu dibul ufa amma batu berarti jadi mukot di mana berarti dari mulai ngaji dari kenapa Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.